Lah kuwi kudu bolane pahlawan kuwi lho. Balapan. Ayo tau Gede, iki video. Dituduhne calone karo nang Kediri gitu. Lho. Kayak wong-wong wajah-wajah sudah kepanasan dan capek dan kenyang ini wajahnya ngantuk puneh kabipeh. Kok malah nggih apa nggih lipstik pengen ngene. Oleh hasil ya. Kuwi malah nggih lipstik deloken yo. Malah nggih lipstik kalau deloken. Iya. Mas Didik delon malah ganteng gitu. Nek iki ora iso nesu. Lah Pak Wito apal wong sering dolan nggenku cangkruk nggen ndayu kono. Iya no. Oh, dek bakul jamu. Koneh kabib kuwi ya lah obah menggo. Ya wis innalillahi lho, Dek. Wis innalillahi. Dipul. Ya bakul jamu kae kan wis renek. Kowe rene kae aku mbok omongin. Sudah meninggal. Pas iki mulih kae ya. Iya, pas iki. Saya juga datang. Ngenteni sampean. Iya. Ngenteni dia meninggal. Meninggalnya ngenteni. Tak parani. Ada hewannya boyo ya. Ya arep ora iso apa ya, pokoke diparani. Meskipun ra tau kentu gitu. Raceng terus biyen. Makane golek sing ngaceng. Golek sing ngaceng. Ngomongnya ora rabi arepan kok golek. Sing ngaceng wis nglencer ngene Pak Im Glegok. Ya kalau karo Mas jenenge sapa? Andi. Mas Andi Demit. Apa sing kenal Mas Andi Demit ya to, warga Glegok ya to. Senengane Mbak Iclik. Senengane Ratu Iclik kok ana polo Ratu Iclik kok ngono iki sampeyan ya seneng Iclik Mas. Apa? Iclik seneng. Lah mesti sapa? Ya mbah. Bluluk dibolongi. Bluluk dibolongi. Bluluk dibolongi. Ayo kita bakso ya to, bakso dul. Iya ya. Aku ayu nang konten apa asline? Padha ae. Padha konten kata sumur. Masa noman sing asli ya? Heeh. Pancen aku asline jek enom Masa ora sino? Aku jek cilik. Kelahiran apa sampean? Kelahiran 90 piro ngono. Mau 90 piro? Iya. Ah, 90 piro lho. Nama asline ya? Heeh, tapi nek konten kata tuwek. Ketok mbuh. Karo oke sing ngomong do keteleyek to. Jane sampean beda lho karo nanggen kontene jarine. Ketemu aku langsung. Kan akeh ndene ketemu aku. Lah tek koyo main karang bendo. Itu tanggoku. Iki sekarang bendo iki ndayu keluar pasar mentak. Sing Bakso. sapa? Sawo. Saat hatiku rindu padamu, hati ini gelisah tak menentu. Apakah kamu di sana juga